ana pamundutan gayam Banyuwangenan. Oh, ning nyuwun pangapunten Mas Gandru. Nek Banyuwangenan kanca-kanca niku namung tiru-tiru mriki nek mboten pas, mboten kaya mriki nggih nyuwun ngapunten. Niku pun melestarikan Nggih. namanya. Lah sing nembang asli saka Banyuwangi Nduk Dita Intawati. Oke, biasane gandengane Leni Radika. Kok iso Leni? Dita kalih Leni adine. Napa nggih? Lek nyeluk piye? Dita Leni. Oh ya, karo sinten? Oh ya, ayo Banyuwangenane tokne aku tak pengin krungu, ayo. Pendol. Banyuwangenan ayo. Banyuwangenan sak kalau mosene jeglenge barang ta, Pak? Enten mboten? Enten. Enten. Ya, Banyuwangenan ning ora iso trep kaya Banyuwangi tenan ya nyuwun ngapunten wong cah Kosala. Kowe lho Nduk, napasmu sing jek enom. Suaraku elek odol, aku gak penyanyi kok. Kowe kuwi lho. Ayo. Mambiat mayong nek dibapani sik kene. Sak pinten, Mas? Kaya guna sak pinten Mas lho. Kemayune lah. Sing kono ngrasani aku. Gandui ganteng iki. Oh, tongakmu kaya upil kasinen. Ya. Membiat membiat Iya. membiat mayon eman aswak rane gendon Nesu tenan. iya tau Nesu tenan. Gendeng kok gendon. lah iya sing gendeng lek gendon gendeng belak biangan Mas, jajal cangkemmu totonen neh Mas karo gamelane Mas awak curiga. pas sing gak pas iki lho Dul Pas nek cangkemmu diadahi kobokan apa ya pas. Gamelane yo. Contohnya ana sak pendol. nyeram biadi apa ta nyeneni ompak Nusantara Ayo ngomong mumpung padha adoh mae lho. Mas wis tuwek lho Mas. Ngomong ndang. Ini jan rasungkan blas. Kowe iso joget apa ora? Lah iki bawa Banyuwangi jere Mas Kangkong kon jenglengne. Lah kowe kok joget-joget apa ngene mo? Yo jogetan gaya cakil lho Mas. Lah cakil kok njejek kancane. Iki kan cakil cap Jackie Chan ngene iki. Jake. Meneng seneni joget paido. Kon iki mau Kon jember. Wong bikin emosi. Kulan Etan gunung iki Banyuwangi iki. Banyuwangi. Kok etan gunung ya, Dul ya? Kulan gunung. Etan gunung Banyuwangi goblok. Lho Banyuwangi kan gunung. Lah iya. Banyuwangi. Kulan gunung. Etan gunung. Wes ngene. Piye? Kulone gunung. Berarti Banyuwangi ning kulon gunung. Banyuwangi. Kulone Banyuwangi nek gunung. Kejawan. Bener Banyuwangi kulon gunung maksudnya ning kono ya gunung. Berarti ada di Jember ngono. Asu. Kulon gunung wetan segara. Apunten lho suara kula rada apik lho. Iya. Ya. Tapi nek lek rasane ora bener brebeki wong ya. Lor lan kidul lalas angker
Sing dimaksud alas angker niku pundi, Mas? Kidul niku Purwa. Nggih. Lek ler niku Baluran. nyapa to melok-melok sing tekan aku. Jangke nyapa cangkemku melok. Meneng lah. Wah, jane wis ngempet meneng lho. Baluran kang kaliwiat Ya. Aja. takon Gunung Sujud. Iya iya. Aja. Ora usah takon. Ora ya wis. Susah seneng kang disangga tahu. Aduh cangkeme kecekluk. Tahu. Lah apa to? Tanah. Lah iya kaya tahu. Apa iki? Tanah indah. Jarang-jarang lho Mas Gandu. Nggih. Kanca-kanca kelawak iso guyokne Yoga Dwija Laras iki jarang. Ning iso guyokne tenan. Kapan-kapan digawa ngulon lho. Nggih. Entuk to nika. Nggih. Wis gawa ngulon dol we. Nggih. Ora sampe ngapusi antem ngono. Iya. Kono ora kurang dagelan. Ning beda. Iya, iya. Pendi ki mau? Gomelaring. Gemelaring tanah. Lah iya, tamane ora ning tanah gitu to. Taman ini ning ndi ning tanah. Aku rasane kowe rasa ora mati tuwek. Tanah indah gemelaring Taman Sari Nusantara. Biyen Banyuwangi iki ngono kuwi mula. Mengko terus Iki di anu lho pitik-pitikan lho nggih, oyak-oyakan wae jogetan Banyuwangenan. Mudita yo cah Banyuwangi iso. Oh alah. Ya, coba ngerasakan Banyuwangi ya. Elek dadi pitik pas kowe. Lah kok iso ngono? Wah, apik kowe. Toh, Iso ngendhok. iso ngendhok. Sesuk-sesuk neh lek umpama pijet aja golek tukang dukun sing rusa. Lah nyapa? Delok dhewe jarem sampe kaya ngono kuwi. Kuwi marek tiba kuwi dodone abuh ngono ta. Arek gendeng. Arek iya ngajar. Mripat. Maksiat ya. Ta, lagune dibacotno apa ngono. Macange, Dalam. macange niku jane lagune kuwata lho. Nggih. Enten sing ngeten nika. Iya. Lagu Warna nika nggih enten. Nggih, nggih, nggih. Warna niku penak. Ya to, Dul. Tau krungu lagu Warna? Kuwi lagumu. Lagu Jangke wedi lek kena hak cipta wong gawe lagu dhewe kok taek. nyek kowe lah. Ayo Mas. Yo, menika Mbah Lasim nggih wonten Jakarta nyulaken gerajakan Banyuwangi nggih. Lataraken Mas Joko Kediri ugi monitor. Mas Ngadinu Pondok Ungu Jakarta ugi tasih monitor. Nggih, Mbah nuwun. Yo, coba kaya apa?
Gerajakan Banyuwangi yuk dados. Niki untuk malam niki Pak Dalang. Heeh. Kowe iki nyapu to, gendinge mandek lho. Kadung kisinan. Pak Dalang. Pripun? Khusus malam hari ini kula nyuwun nggih Pak Dalang. Nggih nyuwun pripun? Gerajakan Banyuwangi untuk malam ini liyane pun jenengan nyanyi. Pengendang manut sing joget, nggih. Siap. Ah, ya niku. Biasanya kan Kowe lambemu sing nyutradara. lah lagu gerajakan sing nyiptakne sapa kowe? Kowe ta? Uduk. Kene takok. Niki sementara malam ini tok ngapunten Pak Dalang. Nggih, siap. Pengendang manut sing joget. Ayo, coba. Sing joget kowe. Oke, engko terus kowe. Iya. Iya. Ayo. Longgoreng pasir pasiran sambur sambur ya hambi mangan salam gorengan lanang wadon
Lho. Dodote ra Dik nyauri. Niki ning ndi? Dol, lah mik kok medhepne mengesor nyapa to? Tahu lah aku nyelempetne kualek madhep ngesor. Lah terus Huru hara. huru-hara piye? Sing ngesor nyapa werene. Edan.